Sini mah kayak tali karet. Nah, ketok kene kok menisan disok. Ketok kulone enggak usah lah yang ketok kulone ini lho. Ya ora iso entek mundur milih terus iki nek selamat gua. Mek penake ketok ngono lho. Tak duduk. Iki kok sing keperusan rono iku. Iya nek nggenmu barang iku. Nggenmu iki kan gede. Berarti enggak liwat kene iki. Gedeng tandon iki.